tak jelasaken. Jadi nopo neng Indonesia niku kok terkenal wali. Jadi menti yang sing nyebar ke agomo niku mesti diarani wali. Ya sebab apa? Sebab Indonesia niku sak durunge ketekan Islam niku pun duwe agomo. Agamane niku Hindu. Dadi sak durunge Islam niku ana agama Hindu. Nah, agama Hindu niku duwe kasta. Kasta niku pangkat urip krana pangkate wong tuwa. Lah ana kasta paling dhuwur namine Brahmana. Iku kasta sing bagian ngurusi agama Hindu. Nah sak ngisore niku ana kesatria. Niku bagian ngurusi pemerintahan raja bangsane ngoten niku. Enten ngandhape namine Visya. Visya niku pegawai negeri, pegawai niro rojo. Nah ngisore niku enten sudra. Sudra niku wong sing bagian nyambut gawe nggo nguripi wong akeh. Yo tani, yo dagang, yo tukang pun. Nah ngisore niku eneng paria. Niku wong niku uripe niku mung rono rene njaluk ngemis. Lah ngisore niku eneng kucah. Kucah niku uripe ngentit, ngertes ngentit. Ahmad Muafid dari Yogyakarta beserta doanya kepada beliau kami hanturkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Tala sallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La haula wa la quwwata illa billah. Amma ba'da. Para alim, para ulama, para kiai. Pundi niki? Kalih ombo ingkang kula hormati. Pangarsanipun para sepuh minispuh, Pak Lurah. Wonten Pak Lurah? Dewa Pak Lurah dan sedaya perangkat dengan kalau hormati para hadirin wal hadirat ingkang menulio
Ki opo iki? Ola, sone aja depno kuping ta. Geser depno rene. Iku. Ya. Ah, depno rene kekno wong lha apa kekno kupingku dhewe. Bon, sinta iku. Iki standar standar sound konser ya nah. Cek krungu sing salat isih mlebu kuping depno tok-tok. Waliken sone lho, waliken. Wes. Wes dah. Yo son niku mboten sak pecah wong sono pecah. Lah nek son pecah lah menungso napa? Son niku yo mati ngoten wae. Sono pecah. Nggih, padha karo kula ajeng kundur lho, awake dhewe kok kundur. Mulih wangsul. Nggih. Isya ono isya ono sing nang kuping oh iya mpun wis tak rasakno wis mati ku oh ya wis cabutan kabeh ojo dipateni wis nyewa dipateni woy depno rono sampean kit mau ora kopok kupinge yo sono do didepno kuping lho nyewa son iki ora kanggo wong selawatan kanggo sing ngrungono lha kok iso didepno nang kupinge dhewe lha yo son piro iki coba sampean delok 1 2 3 apa lho kok sekawan kok kuat kupingmu. Lagi sesuk bar mulutan wis budhek iki to. Lah iki klirune. Siji ngono ae sing didhep nang kuping aja kok papat jiro lu. Pat mo 6 lho iki. Lah iki sesuk sampean iki dadi grup selawat ping 27 gak wis budhek. Ala terlate apa iki urung tuwek engko tuwek wis tulunga-lunga. Diundang putune mbah. Anu ora umbah-umbah aku. Ngono sampeyan kandhani, aja nganggo nek sampeyan selawatan. Sone aja modhepno kupingmu dhewe. Buaken metu aku sakno sampeyan, aku sampeyan kupinge budhek urung tuwek. Konser musik iku ae ora ana sing paling siji loro sing digawa nang. Wae kadang ya kudu tak tuturi bocah-bocah sing konser selawat iki. Oh, lha iki sing sebelah kene iki mul gak wis kewane gaya wis. Ngrasakno enak tembung ngono ya. Sing butuh krungu iki kok ana lha apa sampean ra krungu ya wis. Nglambene dhewe nggih. Pun. Niki alhamdulillah. Khol Mbah Rongga. Kusuma. Sapa iku Mbah Rongga Kusuma? Hah? Waliullah ngono lho. Waliullah iki. Waliullah. Kok sampean ngerti nek wali? Lho sing ngerti wali iki mek wali kok sampean koyo ngerti-ngerti yo. Hah? Piye? Hah? Diparani wong akeh. Lah ya, ya wis. Rane sampean ngukur wali kok diparani wong akeh. Pasar ya kabeh wong moro. Nggih.
pokoknya wali apa ngerti apa Indonesia itu kabeh kok zaman semono kok diarani wali tak jelasaken jadi nopo neng Indonesia niku kok terkenal wali jadi benti yang sing nyebar ke agama niku mesti diarani wali ya sebab apa sebab Indonesia niku sak durunge ketekan Islam niku pun duwe agama agamane niku Hindu dadi sak durunge Islam niku ana agama Hindu nah agama Hindu niku duwe kasta niku pangkat urip krono pangkate wong tuwa lah ana kasta paling dhuwur namine brahmana iku kasta sing bagian ngurusi agama Hindu nah sak ngisore niku ana kesatria niku bagian ngurusi pemerintahan rojo bangsane ngoten niku. Enten ngandhape namine Wisya. Wisya niku pegawe negeri, pegawene rojo. Lah ngisore niku enten sudra. Sudra niku wong sing bagian nyambut gawe, nggo nguripi wong akeh. Yo tani, yo dagang, yo tukang pun. Nah ngisore niku eneng paria. Niku wong niku uripe niku meng rono rene njaluk ngemis. Lah ngisore niku eneng kucah. Kucah niku uripe ngentit, ngertes ngentit. Nyupet dadi jikok titik-titik ngoten niku ngutil nah ngutil nah ngisore niku tesih ana male namine mleka mleka niku maling tapi nek konangan isin mula le nyolong delik-delik tutupi motone nah ngisore niku enten namine candala candala niku maling tapi nek konangan wani begal ora isin bener niku lah sing ngomong agama niki bagian agama niku Brahma Brahmana Brahmana niku wonge wis ora mikir donya anane meng sembahyang carane niku Brahmana niku ora mikir donya wis ora mikir nyambut gawe pokoknya seuripe meng mligi mikir agama niku Brahmana. Nah mila zaman semonten Islam niku diparani pedagang apa Hindu niki diparani wong Islam sing dagang wong Hindu niku ora gelem sebab pedagang niku kastane sudra niki lho. Wadi pedagang niku kastane sudra. Sak sugi-sugi wong dagang niku kastane ora oleh ngomong agama. Niku sudra. Lah mila nek ana cerita Islam disebarno sedagar, niku ora cocok. Niku lah mila terus akhir sing iso ngimbangi brahmana niku wau kasta sing paling dhuwur sing uripe mek ngomong agama tur duwe kesaktian brahmana niku sakti sakti niku basa sanskrit jadi basa sansekerta sakti niku ampuh nggih kharikul adab niku jadi sakti
mati. Nah, sing iso ngimbangi niku sapa? Wah, wali. Wali-waline Gusti Allah. Niku. Terus kaya ngombe. Ah, enak iki ngombe ini larang. Wis kira-kira tak ambil nih. Aku ngombe wis tangi mau aku turu. Wis larutan penyegar kaya sampean gawe. Wis sampean kono ombe dhewe iku. Lha wong kiai kok disuguhi larutan penyegar. Rumang samu kiai iki panas dalan. Pon deh, saya gini tak duduk. No, kenapa di Indonesia ni kok neng dindi wali? Soalnya sing kelase podo brahmana niku, niku aulia. Podo-podo orang diwedi, orang dikuatir. Brahmana itu orang wedi opo-opo. Wong cerak kalau Gusti Allah. Dan mila wali-wali niku teng Al-Quran disebut napa la khaufun alaihim wala hum yahzanun, ora diwedi ora duwe kuwatir. Tur wali niku duwe karomah. Dadi sing kene brahmana niku duwe sakti, sing kene duwe karomah. Karomah niku yo sakti padonan. Ngoten lho. Lah mila terus Islam niku mriki di leboni kali para wali. Sedagar mboten mlebu. Lah niku mula beda nek teng bar Kanjeng Nabi to nggih. Islam niku lak mboten mriki, Islam niku asline lak Arab mereka. Kanjeng Nabi niku wong Arab. Sing petuk Kanjeng Nabi ya wong Arab. Mula sahabat niku namine Abu Bakar, Umar, Utsman. Soale wong Arab. Mulu mboten enten sahabat kok Joni ngono nggih mboten enten. Tukijo ngono nggih. Karmin ngono ya. No? Oh, Kumaiti ngono ya. Nggih lho. Sinten sing nami Kumaiti? Eh, sampean dhewe. Wis dibojo. Oh ya wis. Wah, seneng aku kendel Kumaiti. Ha iku jodone Kumaidah. On ya. Jadi kenapa di Indonesia niku kok neng gon-gon kok okeh wah wali, karena wali niki sing imbang kali Brahma, Brahmana. Nah, wali-wali iki wis ora nduwe wedi wong duwe karomah. Nah, wali kok iso duwe karomah niku napa? Sebab wali niku nek butuh apa-apa niku langsung download nek cara sakniki. Langsung browsing download ko nopo iki ko harddisk pangeran langsung download teko pusat datane donya namine Lauhil Mahfudz. Terus download terus lungo ngeten iki suwe. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah, suwe 3 tahun ono sing 20 tahun. Mulane wali-wali niku wifi-ne urip paket datane gede besar gesangan paket datane. Lah awak dhewe iki kan ora duwe paketan. Soale amben jak download niku turu. Ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Nggih. Kalau wali ini pun nempun kalu Rabbuna Allah thumastaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Jadi ini harus kalu Rabbuna Allah thumastaqamu yang ini langsung online mulu wifi ini gede-gede. Lah awak dewi ini tinggi wifi ini cilik-cilik tapi karepe gede. Lah mula awak dhewe niku carane ngono nang para wali niku golek wifi. Ibarate handphone niki
pengen ngirim gambar, ngirim nopo, buka data. Ini aku laku duwe paket, paketan data. Nek ra duwe budal teng warung golek wifi gratis, gratisan .co.id. Iku niku nembe. Lah nek awak dhewe kirim donga duwe hajat, ayo paketane cilik nggih, ya golek wifi. Carane nopo? Ila ruhi ila hadro hadri jenenge tawassul. Nuniku tadi wali-wali niki tawassul. Lah mula akhire nopo awak dhewe niku iso duwe kehidupan senajano mboten duwe paketan gede ning iso ngangge wifi ne para wali. Mula kecilik diulangi tawassul. Muga-muga bibarokati Mbah Rongga Kusumo nyus anakku lulus sekolah. Anakku lho ngoten niku. Niku carane tawassul. Lah mula dhewe niku kadang jak golek wifi. Ah niki wifi ne wong kali ombo. Lah kok iso wali niku nggih wifi ning pundi ngoten. Soale wali niku atine terhubung kali pemancar sing nang pemancar asli. Iki pemancar lokal. Pemancar internasional. Untuk ana ne ora ning kene. Tumpu di teng Mekah ana kae pemancar asli sing kelas internasional. Mula awak dhewe niku fawalli wajhaka satrul Masjidil Haram ngarahno rono pemancar kono. Nanti mereka enten apa? Enten pemancar sing tahu dibangun Nabi Ibrahim. Niku robbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Lah iku jenengane maqam Ibrahim. Nah sak dhuwure maqam Ibrahim ana pemancar utama naminipun Baitul napa Baitullah nggih sing disebut inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkah mubarokah jenenge Kak Bala iku pemancar sing terhubung langsung karo Baitul Makmur ning langit kono. Yo niku dadi uripe ana pemancare. Nah napa sampean kok kudu berhubungan karo pemancar-pemancar supaya sinyale ora ilang. Lah kok ora ilang? Ya ben aja ilang, soalnya nek sinyale ilang mengko wayahe bali kelangan sinyal ora duwe GPS. Yo nggih lah menungsa kan kudu bali teng pundi? Teng kampunge sing asli. Dadi sampean niku mbuh kapan lawas gelisik kan Bali saiki sampean ziarah, sesuk sampean sing diziarahi. Sampean saiki iku ning kono ziarah men. Sesuk sampean sing diziarahi. Saiki sampean sing mikul mayit, sesuk sampean sing dipikul. Sembiyen sampean ngubur bapakne, sesuk sampean dikubur karo cilik-cilik ngene iki sampean. Ditahlili, diyasini, gentenan. Sebab napa? Uang niku Bali inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uleh rono. Nah niku supaya menungso niku ora kelangan sinyal. Yo golek sinyal masjid langgar ngoten yo. Raketang nyambung sinyal setahun pisan riyo syukur online niki seminggu sedina ping 5 nek ora ya wis sing penting tahu online seminggu pisan Jumatan nek ora seminggu pisan ya sing penting tahu miss call lah setahun pisan riyo yo
lu mengono tok sampe adekku. Ya nek miss call bendino ya ana ganjarane akeh, nek pisan ya tetep ana ganjarane. Ngono nek meng daftar tok ya ana catetane. Nek syahadat tok daftar ngono ya ana catetane. Wadi mula menungso niku wang wangsul. Lah mula ngeten-ngeten iki dados pelajaran. Lho nang ngeten-ngeten iki sedaya Mbah Rongga niki nang donya niku napa? Iming nerusno napa sing disampaikan kali para nabi. Nah, para nabi niku napa? Ya mek ngandakno nek ana kampung sesuk nggo mulih jenenge kampung akhirat. Ya iku kampung sampean. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Enak ning kampung kono rasa ribet. Pengin mangan rasa nandur langsung dadi sego. Pengin bojo rasa dadak medhaki, rasa dadak nukokno apa wis teko wis ra klambenan wis enak. Lho ki akhirat iku ngono aman bayangno ngentro teko wis dikit-dikit ngono. Monggo ngono wis niku. Ulah, lemlah. Dan niku lho rumus dasar. Nah mula sampe ini ngecek kaya kelalen mulano kali Gusti Allah uang itu ya dikongkon men apa marani jejak-jejak masalah masa lalu sampe kongkon moro nek kau kene ya online gitu ini wajah tu wajah iya nek sempet ya rono parani oh iki tombien tilasi Nabi Ibrahim. Oh kita mbiyen tilase Nabi Ismail jenengi Khidir Ismail. Oh kita mbiyen tinggalane Siti Hajar jenengi Sofa Marwa. Oh kita tilase Nabi Adam kali Siti Hawa ketemu jenengi Jabal Rohmah. Lu ngoten niku. Mangke nek wis ketemu kabeh terus dungo dunga no iya panjen iki mbiyen tinggalane wong lawas mulu awak dhewe niku perlu panggonane tur bendino ndungakno kama sallallahi taala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin. Lho jadi intine sinau awak dhewe niku ngerti nek zaman biyen niku enten tiang-tiang sing dedahne agama walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dadi sing buri-buri iki ndongakno sing lunga dhisik sing wis nggawa iman. Nggih, lan barane. Nah, sampean wis nahlili pisan. Wis maca Al-Qur'an. Sampun. Terus di kholi disedekahi napa? Bleh napa pisan? Nen? Bleh jago. Wong sampean yo aja jago to. Wong kholi Mbah Buyut Mbah Rowo jago. Bleh no sapi. La ilaha illallah. Jangan anak putu karek ngerasa no enak permunggah Jabal Rohmah sisu sapi sak dunyo unta sak dunyo dibele lah sampean wis ngerti asal usule duwe barong kusumo ini sampean para ini kuburane dikholi ini kholi ini ya pengajian ini penting tapi sing penting mana geden-gedenan soda ada kok ini boleh no sa sapi ini orang oleh sapi ya kebo kopi teh cuma dong ini kadang anak putu nih pantesan tak parah nih kok ini jago ya kok jago rego 100 juta ini gak mau. Iku jagoku ning Jogja mriko. Larang-larang jago. 20.000. Blehno. Oh, delungke. Disedakoi.
pengajian ngeten niki sampingan. Sing pokok niku wong sedo niku disedekah. Sedekah lha sedekah teng wong sedo. Yo aja tanggung-tanggung camo sok pitik endok. Iku nek ditampani lah meng yakik-yakik ngene. Pundi lurae. Wis kene munggah kene munggah. Kene munggah. Tak tuturane wong ngkholi mabu ya to. Pundi? Pundi lurae? Kene munggah. Tak tuturane lae wong ngkholi. Dibiasa no sesuk maneh nggih nek ngekoli mbah buyut kok mun kelas mbah roko kuwi sapi cah blehno sapi iuran cemedit-medit dadi anak putu tinggal di desa tinggal iman mas ngirimi pitik ya iki oke tok kere ngono ya ora pe ndi lae kok kaget toples iki. Lho kok wis mule piye? Kan? Kok ngerti-ngerti aku teko pe tak jare sapi. Mboten lho sesuk meneng ngoten. Dadi taun ngajeng niku nek ngekoli ngene iki sapi aja. Pitik tumpeng siji. Endok lah. Keciput apa isine kotake kotake isine apa ora ana apa-apa ya Allah ya ora level mbah rongga kusumo kok wong mbah rongga kusumo ikhlas wali kok nyetek kae pitik tahu karo tempe blehno sapi lho ngerti yo ngono aku ora teko kaya kula pengajian ini iki sampingan sing pokok niku sedako sing gedhe golekno sapi apa kebo sing paling gedhe rega 20 juta ngono lenggeng kene pangan bareng nggih pangan bareng pasar malam dijejer mriko terus awak dhewe jajan mengko sing ditukoni jajan seneng napa mule anake iso seko iku dadi sedako sapi dipangan wong semene akeh hitungane Allahumma barik lanak mangan kabeh. Lah nek wis barik lanak panganan sing dipangan niku dadi panganan barokah. Piye carane? Nitipi anak. Ha monggo Pak Lurah mriki. Go. Nggih, mriki mriki mriki. Wah, ya. Tak golek iya. Nah, monggo monggo. Monggo. Nggih, lha monggo lenggah mriku. Yo, lho ngeten, ngeten sik tak kandhani sampean ya. Napa panganan niku kok penting? Islam niku penting, panganan niku penting e ora umum. Panganan niku penting. Sahabat niku mbiyen nggih. Bendina sing diarep-arep niku dahar. Daharan sing wis didongani Kanjeng Nabi, Allahumma barik lana. Niku soalé panganan niku nek wis didongani Allahumma barik lana. Niku dadi panganan barokah. Lah panganan niku nek barokah dadi daging, daginge daging barokah. Lah daging barokah niku
nyebabno menungso uripe ya melu barokah la daging barokah niku ora diobong kali geni neraka mulo barik lana kancane wakina ala banan niku dadi mulakno wong biyen niku nek anggere ana acara napa sing didhisikno niku pangan mesti ana panganane. Nggih. Mesti ana panganane. Lah nek misale terus dibelehno sapi, nggih ta? Mangan kabeh tabarukan khole Mbah Rongga. Waline Gusti Allah. Dongane Allahumma barik lana dipangan anak putune Mbah Rongga dadi daging-daging barokah. Lho. Nek wong ketitipan daging barokah, insyaallah uripe ya temoto. Napa malih nek misale berase sadurunge dimasak dikhatami Quran. Sing masak mangke sedaya niku cah nom-nom sing napa tesih apa mboten kadhas mboten napa. Terus mangke sapine dipangan bareng. Lho sampean sing mbokno iso masak sahono iso browsing. Apa niku? YouTube tutorial. Lho mula napa mbah-mbahe dhewe acara cilik mawon biyen niku mesti ono mangan. Mangan dhisikno tumpeng. Tapi nek kelas e tumpeng ya ingkung pi. Pi nek kelas e wong semene ya. Pitik tahu ya kesiti entang. Nggih. Lho ngoten lho. Pitik tahu. Lalu mulakno. Jadi niki sakniki niki ayo belajar nopo balik nang carane Mbah Buyut nyangoni anak putu kanthi panganan barokah. Lah saiki ana sing takok. Mosok panganan iso nyimpen barokah. Lho, aja meneh panganan. Kaset niku iso nyimpen suara, handphone iso nyimpen gambar. Nah, panganan ya iso nyimpen donga. Lah mulane wong-wong biyen niku andalane niku panganan. Nek pengen dandani menungso dhisikno nglebokno panganan barokah. Engko nek wis panganan barokah ana ning jero awake, dituturi niku gampang. Lah mlakno. Lah ono wong gak percaya panganan barokah. Ya ono tapi ya gak apa-apa. Lah wong masakane dhewe. Dimasak-masak dhewe kok berubah dadi barokah. Lho, wong barange padha. Lho kan ono sing ngoten. Ya wis gak usah dibahas. Nek barange padha, didongani dadi beda. Niku contone ono. Napa contone? Wong rabi. Nggih, wong rabi. Wong rabi niku lanang karo wedok. Nah, lanang karo wedok niku budal teng KUA. Mangke teng KUA didungani. Barakallahu laka wa baraka alaika. Lho ngono. Napa? Sing acara teng mriki? Habib Ali. Ali Mutohar. Geng. Kenapa? Habib Ali Mutohar. Ya Habib Ali Mutohar nggih. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Qiyamuddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, muga-muga pinaringan husnul khatimah. Nggih. Berarti mau utang mriki to, Sial? Nggih. Nggih, bonus. Insyaallah husnul khatimah. Amin. Kula baleni male. Nggih, kula baleni male. Jadi sak niki niku kan kabeh niku warap dititipi mau ido ditutu tuturi, jadi supaya uang itu ape ditutu tuturi ngoten. Tapi nek mbah-mbah dhewe mbiyen sak liyane dituturi niku dileboni panganan barokah niku dilep sak liyane dituturi nganggo lambe niku dileboni panganan barokah. Nah niku mula acara napa mawon riyen niku sing didhisikno niku tekane panganan barokah mesti ono mangane. Ngoten lho. Mesti lho ngene iki wong biyen. Ya iganyu niku ta barok namine. Nggih. Dadi wong biyen niku lha ngoten niku kebiasane para sahabat. Sahabat itu duwe napa mawon dibekto dateng Kanjeng Nabi. Syukur diicipi. Terus Kanjeng Nabi niku nek ngicipi mesti Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Lah mulo dipaem sisane sebagian dibekto wangsul jenenge berkat. Niki lho. Dados wong-wong niku biyen ngoten. Mulane sahabat barang niku nek wahing mawon ngenteni ontene Kanjeng Nabi, soalnya ku wahing. Niku dirungokno kali Nabi, sing wahing alhamdulillah. Nabi yarhamu kalau wong oleh yarhamu kalau Nabi, moyo suripe mesti enak wis. Sami sahabat niku kan yo ono sing ndablek. Kanjeng Nabi salam itu nanti jawab assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh meneng padahal Nabi yang salam ini sampai ping telu. Akhirnya sahabat ditakoni lho kok ini disalami Nabi sampai ping telu kok gak mau jawab ya sapa wonge oleh salami Nabi sampai ping telu lho enak uripku saiki tau disalami Nabi sampai ping telu lho ngoten iki. Nah mila awak dhewe niku diulangi kali para sepuh. Saben onten acara tabaruk termasuk tabaruk dateng para wali nopo niku nek iso dikancani panganan. Lah mangke panganane dongani Allahumma barik lana. Niku mesti dadi panganan barokah. Mulane panganan niku iso nyimpen donga. Mula mbah-mbah dhewe mbiyen niku kadang nek ana wong di I love you kok emoh. Jikokno panganan. Wacakno innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Nek buh pakakno I love you. Lengge-lengge. Masih calon lurah ngoten niku nggih. Niku nek pas calonan yo wedi mangan. Sing panganan niku mboten jelas teko ndi. Engko nang panganan niku didongani Allahumma linggis ngono. Rumengkring ngene. Lu panganan niku nyimpen donga mulakno. Napa kula kok sampe pengin kaya bleno sapi. Soale mangke begitu bleno sapi tabaruk. Iki niku sapi niku mbarokahi wong sakmene pangan bareng dadi daging-daging barokah. Lamuno diobong geni neraka, daging barokah niku aman. Lho kok ana daging aman iki ra iso diobong. Oh iki daging barokah. Lho lamuno dadi anak ya anake barokah. Lho. Dadi mulo sesuk menenek ngeten iki ayo dhisikno nganakno panganan sing gedhe. Sapi. Lamuno anggaran desa kok ora eneng, yuyuran.
50.000 cukup to wong sakmene akeh. Terus dibel-belore sapi ditukokno napa? Jangan gori niku, kaya sambel. Wes penake ora bungkus godhong jati. Wah, mangan bareng ke ketitipan panganan baro. Barokah. Lha mule sampean ibu-ibu nek misale kok pengin barokahi panganan nggih saged. Anake kok diulang tek kapur sekilo ra nyantol blas. Bengi jiko banyu. Wacana ya fatahu ya alim sing akeh esuk diombe. No, duwe anak kok ra sehat plus ya. Pakane ora tambah lemu tambah kuru ngene. Wacana ya hayyu ya qayyum ning banyu sebulno esuk diombe. No, kok gelutan ya Allah ya. Latif esuk diombe. No, di bojo kok pengin rabi maneh. Ya dicikuk no Pak banyu mawon. Nah terus didongani ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya. Nggih, bila perlu sampean iseni lagu kenangan berdua. Bila ku ingat dirimu di saat bersama cuk ngalene riku tadi insyaallah mulu sampean terus. Kenapa dulu hampir setiap kegiatan masyarakat iku ono panganan baro. Dan niku sing ngulangi niku para wali. Nah ulangane niku aja dilalekno, waline di kholi ulangane lah lali lo. Dul dul aja lali walu ra benjing mbuh carane sampean mbuh iuran mbuh napa ngono. Duh. Engko lak temo terus doyo. Dene iki lho. Engko lak rukun kumpul. Lho soalnya wong Islam Indonesia niku bebane abot sak niki. Bebannya berat. Sampeyan kadang gak kerasa. Hari ini dunia menyorot Indonesia. Disorot apanya? Lho kok iso? Islam niku kan king Mekah. Dibetot kalian Kanjeng Nabi, terus hijrah datang Madinah. Saking Madinah niku terus hijrah bergerak teng pundi-pundi. Wonten sing bergerak teng Afrika, sahabat Salman, sahabat liyane teng Afrika, sing teng Eropa bahkan wonten panglima perang namanya pun Tariq bin Ziyad. Ingkang teng Cina wonten sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Sing teng Rusia bahkan melahirkan Imam Bukhari. Tapi pertanyaannya setunggal, kenapa hari ini seluruh pergerakan Islam berhenti? Sing teng Afrika mandek, Rusia mandek, Eropa mandek, Cina yo mandek. Tapi yang datang ke Indonesia hari ini bergerak terus, bahkan menjadi kekuatan Muslim terbesar di dunia. Wong sholat paling akeh ya wong Indonesia. Wong apal Quran paling akeh wong Indonesia. Nah, wong haji bahkan antriane 50 tahun. Dan Islam di Indonesia niki enggak ada corak menyenangkan, riang gembira. Islam paling riang gembira niku ya Islame wong Indonesia. Wis seneng tok. Dan seneng Islame wong Suriah niku anggere pengajian diroket dor mati teng pundi teng Palestina bedil-bedilan gak ono enteke. Iran Irak roket-roketan, Libya roket-roketan, Afghanistan wala momen perkara jenggote bedil-bedilan. Tapi ning Indonesia rukun kok ngene lho. Malaysia niku jam 10 bengi pun mboten oleh pengajian. Tapi sing teng mriki sampai jam 12 sampai amber ngene iki. Oh iso.
Loh, makanya Islam di Indonesia ini coraknya luar biasa. Dan hobinya ini ngene iki. Mangan ngumpul wis. Mangan ora mangan kumpul. Mesti ngumpul. Lah sakniki sampean hitung. Hanya orang Indonesia, wong Islam Indonesia sing kumpul iki gak ono enteke. Dan skalanya ra ono sing cilik, mesti gede-gede kabeh. Weh, baryoyo mudi ngumpul halal bi halal dari istana sampai desa, dari tingkat menteri sampai RT inggawi halal bi halal rame saulan tetonone meng halal bi halal bar ngoten niku mlumpuk bendina urusan napa pamitan haji wali matu safar engko terus ngumpul rabi bulan besar gitu. Terus suro ngumpul nopo santunan anak yatim kali pengajian nopo hijri hijriyah ra ono enteke sing nerbangi diundang sampai kepegelen ngene kiyaine sampai kasal baru ngoten niku saparan sesuk niki dilukis mulutan terus ndak pernah berput ndak pernah dan riang gembira. Baru ngoten mungkin rejeban, baru rejeb teras ruahan sedekah bumi merti dusun haflah khol baru ngono padusan ngatus resik-resik menjelang Ramadan. Begitu Ramadan kolek muter mercon muter terus anu panci rusak keliling angger esok sahur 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 kan sahur sakarepmu lho dan iku mek wong Indonesia tok sangat riang gembira lho ngene iki mbiyen yang mengajarkan kaya ngene iki nggih para wali ngene lho lah mula sampean ojo lali tinggalane wali niku. Yang ini kita tinggalannya wali ngumpul barang itu niki. Tapi terus lali sapi ini gula. Tadi tahu, lele, ini sapi kan. Semute ya barokah, wong bar mangan daging sapi. Lemai barokah, sebab nopo bar disiram getihe sapi. Pindo, dungono deso. Tadi bong-bong itu tuh disangoni. Lemang kan lo? Ini kan pertanyaan sing kudu dijawab. Karena kabeh wong saiki ku mriki sinau. Kok iso negara kuwe Islam paling kuat dino iki itu kenapa? Padahal kita ayo wis ngene-ngene model ngene iki. Ra patek ngerti dalil tapi ngerti apa? Tapi kandanane nurut. Ora ngerti dalile khol ya tetep teko. Ora ngerti dalile haji ya antri haji. Ora ngerti dalile mulutan ya ngeterno. Tumpeng iku lho. Niki iki Indonesia. Ana sing teko ngaji mrek ngantuk ngene ta. Nang gitu. Lho berarti nek ngaji kok ngantuk, berarti kan motone yo gak ngaji. Kupinge yo gak ngaji. Tapi selagi lungguh bokonge kan bokong ngaji. Bokonge baro. Baro kasih sesuk ning akhirat takoni ngajimu ning moto ndi? Mboten ngertos wong turu. Kuping mboten ngrungokno. Lah ngajimu sing endi? Teng bokong kan ya. Diteng celok bokonge watasyadu arjuluhum. Oh iya, bokonge bokong ah. Ya bokongmu mlebu swarga. Eh, bokong ro ya Allah. Lho ning wong Indonesia paling pinter. Kita iki sederhana. Nggih ta? Nek zikir ya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Tapi apa yang terjadi? Akhirnya sing bodoh-bodoh iso krungu nira. Oke. Coba nek sing zikir melak meneng kenapa-napa. Raisa, Islam yang orang Indonesia itu Islam ngumpul, gitu. Itu satu.
Yang kedua, dunia ini sedang heran karo wong Indonesia ini. Apa keheranannya? Persatuannya. Arab niku bangsane siji pecah jadi puluhan negara. Eropa bangsanya satu pecah jadi puluhan negara. Cina bangsane siji pecah jadi beberapa negara. Tapi kita puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, Kesatuan Republik Indonesia. Kok iso? Lah niki kan dua hal besar. Mulana dhewe iki rukun ngene nilai ala rukun. Lah ngono iku sampean sapa sing nyambut gawe? Ya wali. Mulane Indonesia niku diarani wilayah karena iki daerahe para wali. Mula menungsone niki ya menungso umate Kanjeng Nabi. Sebab nopo Nabi dawuhaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki pemimpin sing uripe kudu saling tanggung jawab antara sing mimpin lan sing dipimpin. Lha dawuh Nabi sing wong ngoten niku diarani ra'iyah. Ra'iyah niku wong sing beda-beda apa wae tapi urip tanggung jawab. Lah satu-satunya bangsa muslim sing iso jikok kalimat ra'iyah untuk mendisiplinkan warga bangsanya hanya muslim Indonesia sing akhirnya dadi rakyat. Lho rakyat iki meng Indonesia tok sing iso. Mulane rakyat niku nek kumpul jenenge musyarakah, dadi masyarakat. Nek beda faham wasyawirhum fil amri dadi musyawarah. Lho iki Quran kabeh. Ngene lho, wali niku nek nyambut gawe. Ora ngoting pekeni, bangsa ini sudah besar. Mulane para wali iki nyambut gawene ya hal-hal gede. Ora ting pekeni-pekeni ngono karena apa? Islam teko niku bangsa niki pun pinter. Ketika Islam datang bangsa Nusantara niki wis bangsa istimewa. Apa yang dimiliki oleh bangsa lain bahkan kalah dengan bangsa Indonesia. Sampeyan lho. Biyen wong Cina niku nek gawe piring niku keramik. Piring keramik lemah niku diobong. Wong Jawa niku piringe wis perunggu. Wis tembaga lisan. Makane sampeyan iso ndelok alat musik e Cina napa? Kecapi ding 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 ngoten niku. Kayu karo tali. Alat musik e wong Arab terbang. Kayu karo kulit kayu karek ngethok kroaki templeki kulit wong wedhus karek mbleh. Dipegaring. Wong Eropa alat musik gitar, kayu dikedrok terus kei tali dung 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 ngono to. Tapi bangsa kita punya alat musik namanya gamelan. Gamelan terbuat dari logam. Artinya hanya bangsa yang menguasai ilmu pertambangan yang maju dan penguasaan metalurgi yang mapan mampu membuat alat musik dari logam. Niki bangsa mangane bangsa ini. Mulane ki wali-wali biyen wis ora tak ngurusi bab jenggot, bab ora diurusi wis. Bangsane wis maju. Mulane wong Eropa iki gagah mereka bisa bercerita, kami punya sejarah cinta dalam kisah ngowo Romeo Juliet. Gagah. Kami punya kisah cinta jare wong Cina sampai engtai. Jadi wong Arab, aku yang duwe Kais dan Laila, aku mau pikir gak duwe andi-andi lu lumut duwe Jawa apa ditulis si andi-andi lumut samurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ayu rupane kletengkune kleteng abang iku kang ta diarane bu ibu kula mboten purun, bu ibu kula mboten mudhun, nadyan ayu sisane si yuyu kangkang. Sopo yuyu kangkang cek enake gitu ngicipi tok ngono
pelanggaran ya. Lidole si ande ande lumut temurunono putri kang unggah-unggahi putrine kang ala rupane leteng kuning iku kang dadi arane bu ibu kula inggih purun bu ibu kula inggih mudhun najan ala menika kang kula suwun iki ta. Woi, hebat ya ande-ande lumut iku lho sampe kok iso bedakno. Sing siji mengkilat, sing siji elek mambu telek. Tapi sing dipilih sing elek tapi orisinil. Nah, sing mengkilat iki mustakmal. Lha coy, hebat. Duwe. Seandainya orang Eropa punya kisah cinta cerita tentang ibu tiri yang kejam dalam kisah Cinderella, kita juga punya bawang putih, bawang merah. Ono cerita aku punya orang kuat namanya Samson. Di Arab aku punya orang kuat namanya Sam'on. Aku yang duwe Bandung Bondo. Wasa. Ono cerita kami punya binatang bisa ngomong, kura-kura ninja. Tom and Jerry, alah aku duwe kancil nyolong ti timun dari sapa gak duwe. Ini semua punya lu, mangane sampean harus ingat. Jadi peradaban Indonesia iku ora kok yo babian iku peradaban munyuk ngono nggih mboten. Peradaban yang sangat maju tahun 300 niku yang akan jadi ibu kota negara niki duwe kerajaan Kutai Kartanegara. Tahun 500 Jawa Barat punya kerajaan Tarumanegara. Niku 500 lahir kerajaan Galuh, 600-an lahir kerajaan Mata Mataram. Wong hebat kabeh. Ngono. Dan ketika bangsa dunia ana wong ngawur, pokoke Arab dituabrak entek, deludes diajar, Cina diajar entek. Eropa diajar entek karo bangsa Mongolia, rajane jenengane Genghis Khan. Dia taklukkan seluruh dunia. Akhirnya Genghis Khan ngirim utusan menaklukkan Singosari, utusane jenenge Menci. Kale Kertanegara Menci langsung diketok kupinge ngono ae. Suwen mulih. Akhirnya Menci memberikan laporan, aku di kupingku diketok. Wakhir Mongol ngetokno pasukan multinasional nyerang bangsa Indo, ya, nyerang Nusantara. Pasukan multinasional yang tadinya menaklukkan dunia begitu ketemu sama pasukan Kertanegara habis tek. Satu-satunya bangsa yang mampu menaklukkan Mongolia hanya bangsa Nusantara. Lu tadi mau pikir kita ini bangsa, nah, makanya wali-wali ini dipikir ini sing gede-gede. Ngislamno wis ora mikir jelasno swarga, ngono wis ora kepikiran. Sebab wis swarga banyu mili, mriki banyu tok. Apa meneh desa Kali Ombo, kali nombone kok ngono. Lha critane swarga napa? Wowoane akeh mriki buah-buahan teng sawah won kathah ciplukan akeh. Ceritane wedok akeh swarga. Lah wong kene iku duwe wedok siji mumet ndase. Cerewete ora umum. Bayangno akeh. Lah nggih sak wong wedok mriki merdeka kok. Wong wedok Arab niku nyambut gawe orane urip orane apa jare wong lanang, wong perang wong lanang, berburu wong lanang, perang suku ya wong lanang. Lah wong kene sing nyambut gawe malah sebagian sing wedok. Nggih mboten? Lah wis dikongkon mana isih dikongkon betheti wa kon greng ana tandur pari ya mulane wedok mriki tinggal wong lanang urip mulane cerewete ora umum hap ngono wong lanang langsung ampun lah wong kali ombo ngono kabeh. Masih Pak Lurah kita gagah ngono. Nek Bu Lurah wis papa. Kabeh. Lah.
Lembaga yang dipikir itu tentang bagaimana mengatur ini menjadi sebuah kampung, sebuah negara, sebuah bangsa dengan identitas Islam. Nah, ini pula akhirnya dengan cara seperti itu terjadi persatuan. Makanya Islam di sini niku piye carane wong iku bersatu. Makanya citra pemersatu di dalam Islam luar biasa. Niku nek mboten wong mriki mboten enten sembayang kok enten-entenan. Niku nek mboten wong Jawa gak ono. Isik ning sawah, isik ning miyang ngoten dinteni. Kudune dhuwur setengah rolas iso mundur setengah telu. Allahu akbar, Allahu akbar. Rung teko robana ya robana rukun serung teko tombo ati wong wis pegel ya nambani atine dhewe ya. Ngono begitu gak teko diuruki anjang-anjang jeroan teko. Nggih. Prinsip-prinsip kerukunan itu luar biasa di Indonesia. Ngono kuwi sing gawe sapa? Ya para wali agar bangsa ini kuat dan tidak mudah dipecah belah. Mangane londo kaya apa tetap lunga setelah 350 tahun. Jepang 3 tahun wis dibudalno. Nggih. Makanya bangsa ini rukun. Ono apa rukun? Dan agama menjadi tulang punggung kerukunan berbangsa, bernegara. Lha iki kiai ndonga rukun. Nggih ta? Sing kiai ne tok sing ndonga liyane amin ha. Amin amin. Amin. Menawa wis kepegelen. Amin. Kiai ne wis paham walhamdulillahirabbil alamin. Rukun. Sing liyane saiki mau rukun ndonga ijen-ijen karo. Konten ngoten niku. Aja ditutno wong ngoten niku, iku ora ngejak rukun, alasane bid'ah ta apa karepmu lah. Lha engko nek kabeh tiba-tiba kok pengen melu ndonga, ora cukup ning kali om, kali mbok dijak budal teng alun-alun Jeporo. Akhire ana Jeporo istigho, zikir akbar kabupa. Dan lha nek pun dugi mriko rukun kabeh. Budal budal zikir sing siji rukun. Rukun karo sapa? Karo bakul bakso, rukun. Bakul tahu petis ya budal. Bakul marimas budal. Sak copete melu bu. Budal rukun kabeh. Roda ekonomi berputar. Lho kuwi indahnya. Makane kuat. Terus apa selawatan. Di selawatan ini rukun. Neng kene arep ibu-ibu selawatan, iki santri mburi iki ya gayane ngono iku lah selawatane santri. Santri anyar nek santri lawas iku ya luwe gampang dipahami. Selawatane santri anyar ngene kan anu Arab blejet. Mane santri lawas e ana. Ngene kan meng Assalamun mustamirun ulakini ada jantan santri ini kini santri lawas ya. Ya Rasulullah salamun alik ya Rafi Asya ada badai haji Hilal Jud duhai senangnya Bunda. Tadi nek selawatan sampean karo aku, ramenan aku. Ngono kabeh iso nirokno. Lah sampean mung paling sing keri cokot koyo. Masih sing anu, sing familiar kayak lagu. Oh ya ulama biar. Ya Nabi salam
alaika. Anglia numpak doisa ya Nabi salam, ya Rasul salam, ya Habib salam, salawatullah ya narap cerita. Indianan ya Rasulullah salamun alaih. Adfata ya jiratal alami nahnu jiranum na'riful bathaha sawa tumhi humat rui tumhi hul. Itu India lah ya, man ini lagu ngono syairnya tetap selawat tapi lagune golekno sing wong-wong apal rasa nyontoh sing liyane gawe dhewe aman nyontoh Habib Sewung suaramu ra cocok nek nyontoh Habib Bidin gak cocok gawe dhewe. Aku mbiyen selawatan rame kayak cilik lagu ya Badrotim ya Badrotim ya Badrotim tim min hazakul lakamali madha yu'ab madha yu'ab ab dirwanulah kawako nungge macet lagi macet lagi gara-gara si komo lewat ngesami kan kali ini saat ini kok sampai ini abadi. Astaghfirullah niku dangdut grupe Awara sing nyanyi Abdul Qadir. Tuhan pengasih lagi penyayang, tak pilih kasih tak pandang sayang, setiap jejak langkah perbuatan pasti akan mendapat balasan. Yang sing raro dipikir iku lagu Arab, tuh itu lagu dangdut Jawa Indonesia dalaila. Nah, sampeyan kalau nggak lagu ngono. Oh, ora enak jero ngono kuping. Tapi aja sing terus di mana tuh. Ya Nabi salam alaikum. Ayo aja sing iku. Nggih. Shalallahu salamullah ala Rasulillah. Shalallahu salamullah ala Yasin billah ala Yasin habibillah. Lha iku lha kok iso dibleset aja kok pikir ngombe dawet. Wah, ora bong-bong. Lha. Lah, dadi. Nek wis mau mesti bocah-bocah ya. Duh. Lah niku carane, akhirnya semua rukun duwe grup RT, selapanan. Begitu kabeh kok pengin selawatan, para kiai, ayo ya budal ning alun-alun jebol.
Jepara dadi Jepara bersolah bersolawat. Ya karena sing dirawuhna sapa nek sing dirawuhna Habib Syekh ya kain putih payu kabeh mawon. No no. Nggih. Nek sing rawuh kok mafia solawat yo ireng-ireng kabeh. Segala yang ada dalam hidupmu josor Pak Enireng payu kah wabe baudal mereka bensin payu lu ngabe kol tepak payu siapa wong dodol slayer payu dodol sepanduk payu gagang pancing payu lah enggak payu kabeh wong lah iku lho ngene roda ekonomi berputar kehidupan terjaga kebersamaan ada lho iku carane kita menjaga kebersamaan engko nek terus notho wong enake lho akhirnya dhewe enak ya kan jam semene sik guyu cekikian lah saiki coba lah salah satu contoh sak niki khol ngene niki iki niki lah rangkaiannya panjang lah kayak situ teko sak tonggo telung dino tekan pitung dino mungkin petang puluh dino itu kan mesti ngumpul nombong bendino dalam skala kecil nih sing skala gede setahun pisan hall sing skala gede kelas wali di ziaro ilah nih mesti budal ziaro bis pariwisata apa payu koning makame wali nyambut tamune wali dodol sego payu kathok payu tasbih payu kembang payu kabeh payu sampai copet iki iso urip ning makame wali ini cara penjagaan yang luar biasa terus kok ning makam ngono ku yo gak padu ora ono makam gelut iki rukun boten maksudnya boten kok makamnya gelut boten tapi yang teng makam ini gue rukun rombongan sak bis rong bis neng pojok ngorang sek ngene tahlilan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ini gue rung rampung ini wis teko sebelah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku rung rampung sebelah wis teko meneh sak bis ila kadratin nabiyil mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-fatihah ya niku dereng rampung sebelah pun tuh gimana ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah wa kunu'unana lillah azanallah ifadlillah urung rampung sebelah wis teko ngawiti ingsun niku ora ono terus komplain gentenan yo ora aja banter-banter ngono ya mboten rukun dengan gayanya dede yo gak pangling suarane imame mboten ngerti-ngerti ora mlebu siji cah lanang rapi teko mlebu siji wong tolah-tolah iki rombongane akeh kok iso ana cah teko siji tok iki lapor ternyata begitu dinteni langsung buka jaket slak isine speaker rombongan saking Kaliombo ditenggo teng bis ngore ndak rukun lu akhirnya kemudian sampean ngekoli Mbah Ronggo mesti seneng dengan tanah ini karena di sini ada makamnya Mbah Rong ziarah teng Surabaya teng bagian Mbah Ngampel jenengan seneng karo tanah Surabaya wong tanah itu ono Mbah Ngam nang Surabaya nang Madura panjenengan mesti remen wong teng mriku enten makame Mbah Kho Mbah Kho tanah-tanah yang di mana tempat guru kita bersemayam menghasilkan kerinduan dan rasa cinta kalau itu terbangun secara keseluruhan itulah modal cinta pada tanah air beres lah jadi wali biar ini yang ngulangi sampean ini dikelompok no bendino cek rukun
cuman wali niku mesti ana panganane. Nang sampeyan aja lali ana sapi kambinge. Ngono waluran. Sapi mbak iki. Sesuk sak waya-waya mati ngono daging barokah. Dagingnya takon, lu kita daging kau nanti kau pak inggi oh. Lah inggi ini nanti jadi yang lepet di sini pojok mereka gulai lu mon lu enggak kamu tanggungannya ake kau petinggi ini tanggungannya ake ganjarannya ya ake dusunnya ya ake waduh maun lha jenenge petinggi kok tanggungannya akeh. Mlane sampean rawani dadi petinggi wong di dosa wong di kanjaran. Dengke. Lha pasti sami lho. Pak iki dosa, ya ta? Tapi sampean rasani mendino kanjarane sampean kekno Pak I. Lha iki dosane sampean gowo. Aman. Kaya sakniki niku sing angel kadang lu mikir lho iki. Wong kurban nih lah, kurban rombongan wong pitu nih lah. Nih ku hati-hati sampean. Ngasih ono salah siji kelakuane elek. Engko sampean wis numpak sapi, ora sida budal, ngenteni siji ra rampung-rampung niku. Panitia iki hati-hati sampean nek kurban kok terus wong pitu to. Sing enam niki dilalas regep nang masjid. Sing siji ku gak tau blas. Kuwi sesuk niku sing enam niku wis ngenteni, wis mentas. Ngowenteni ku sing siji iki nendi? Agar dadak, dadak. Lu sampean kok wis budal? Hooh, aku wis ketemu nggo wedhus sitok. Lah iki wong pitu ya Allah, lapo aku biyen kok ngejak cahiku jarene. Iki ternyata meneng-meneng bandar dadu jarene. Riku hati-hati sampean nek kok apa kurban rombongan nih. Liyane wis tekan nggon sampean sik ngenteni sitok. Lurung lah ini modal dasar kita punya kerukunan sebagai bangsa dan negara. Ini mari kita jaga. Ojo ngasih kaya ngono ilang. Itu niki modal dasar. Niku lho modal dasar kayak gini aja dilangin. Sambil mempersiapkan generasi masa depan menjadi generasi yang lebih baik. Mbah Rongo mesti punya cita-cita tentang masa depan mesti pengen wong kali ombo niku tambah apik tambah pinter-pinter tambah cerdas tambah tertata uripe lho niku. Nah kula duwe welingan siji, sampeyan nek pengin melahirkan generasi yang hebat ke depan sing lanang-lanang terutama ojo lali karo sing wedok niku sawah niku gunan nandur, sawah niku kudu apik terus ber tandurane apik. Mula wong wedok niku wis mulai jerawaten tukokno skin care ngono dongke. Sawah niku ora entuk sampah tok, ora entuk kudu resikan ya. Nek wis mulai kusem ngono menikur pedi kur. Nek kok wis kringete mambu ngono sebab keringet tentu kok no AC. Lungge nek wong wedo wis mulai tangane kasap tuh kok no mesin cuci. Nek lu ngono ning pasar kok wis mulai wedake ting blunteng tuh kok no mobil ngono. Wong lanang. Ugase. Mboten Gusti Allah sing jamin no rezeki kok. Ya ora mobil anyar kan mobil lawas kan ya gak apa-apa sing penting gak keringetan. Lha ngono ta. Wedok iku sawah niku nggo nandur. Aja ngasih sawah niku garing ora ana pupuke, tandurane elek. Mula wong wedok niku aja ngasih garing kudu dicekeli duwe. Ngono.
Dengar ana ya kok ngene duwe. Aja ngasih pengen bakso wae ora iso tuku. Anake ngiler kalau melat, melet. Niku rumus kula in kali ombo akan lahir generasi-generasi hebat. Sawah niku nek ditanduri mboten entuk diobong, tandurane mah mati. Lah mulo wong wedok niku aja sering diobong, aja digawe panas ati. Oh. Ditenangno. Lha niku tugase wong lanang. Nggih, cuman wong lanang niku kudu sregep nyambut gawe, nah ben nyambut gawe ini serkep ojo ngantuk ngantuan, ben gak ngantuan ngopi kali ngerokok mungkin lo kan dari lah iya mulai zaman kutu terima wong lanang ompong gara-gara pengen gak ngantuk iso nyambut gawe ompong ngopi ngerokok lo nih. Tapi tugas membahagiakan perempuan adalah tugas laki-laki. Ngoten Pak Lurah. Nggih Pak Inggi. Nggih. Cacak udan. Ya. Jempol papat. Lah itu lho soalnya napa bangsa tegaknya itu karena perempuan. Aimadul bilad idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadat bilad. Ape elek bangsa negara apa jare wong wedok. Lah soal anak-anak niku apa jare wong wedok. Generasi ini ke depan madrasatul ula niku ibu-ibu. Makanya ibu-ibu kudu sregep ngaji supaya anaknya gelem ngaji. Mulo sampean dadi wong wedok nek ngaji niku dibetahno bokonge lungguh. Soale supaya anaknya ning sekolahan ya betah lungguh. Gila. Ya insya Allah kalau betok cupan. Lili gila. Anak ditungak no ben bengi waca no Fatihah ping petang puluh si siji aja lali rasa karo lunggu apa karo leye-leye delok TV ra apa-apa pokoke petang puluh siji sak umur urip nek anak siji ya petang puluh siji nek anak loro petang puluh siji ping lo loro anak sepuluh ya petang puluh siji ping sepuluh antarane salat ibar salat isya sampai subuh dicicil mboten napa-napa karo delok TV karo napa sing penting ora karo ngising wis dengge ngoten Pak Lurah bendino ora kok pisan tok sak umur urip nen dalu pokoknya bar isya sampai subuh sampean cicil iki anakku sing siji sik ila ruhi wa jasadi anakku iki dalem mboten setunggal-setunggal ila ruhi wa jasadi anakku dul Fatihah ping 41 begitu rampung ila ruhi wa jasadi anakku min Fatihah ila ruhi wa jasadi anakku lah Fatihah ngoten oh, dan mulai ada yang ngono ya seneng ada borongan pemborong pantesan banyak yang mau wedan ya senengnya borongan aja mene duit mau dosone kadang dijaluk raulah mau wedok itu susah berkorban mulanya nek korban ini wedus lanang soalnya wedus wedok susah berkorban ya jadi gila terus itu apa nyenengkan sedaya ini ku gak ada titipan nih poro wali dadi Islam sing indah kaya ngene iki para wali sing gawe no. Nah mulo aja lali tahun ngarep nggih. Sa
sapi dimasak sak desa bareng-bareng wales ramung enak iki mengke. Yo, sapi panggi. Yo, pun dijawab insyaallah. Nek insyaallah Pak Inggi insyaallah 100%. Yo. Dielingno. Nek ra iso ya sapa sing paling sugih ning kene aku sapine ngono iku apa-apa. Ya Pak Inggi. Sing paling sugih ya Pak Inggi. Ya. Sapi siji lengge menopo. Ya Allah, tenanlah, galak-galak itu kali ombol, acur, angel. Ge, lengge. Bapaknya sapi, syukur sapi loro apa telu. Ya siji mboten menapa. Nek ya sing gedhe rodoan iki aja sapi aja gudel. Aja pedet. Sapi iki ge meteng. Wis mung se ibu-ibu kali ombo ya angel. Ana sapi ge meteng. Enggak sesu golek sapi ir. Nggih, iki klambine fatayat iki. Elingno ya. Paingi pokoke. Elingno. Paingi wae dihoprok pokoke ngene. Sawan nang lengene. Napa, Bu? Loh sapi iki malah. Loh sapi meneh. Sing kepengin sapi angkat tangan. Sing pengin beli sapi angkat tangan. Mek Siti kok Pak Bupati ra usah. Liyane meneng ora ono sing angkat tangan. Iku mesti pendukunge Bu Pak, pendukunge Pak Igi ku biyen. Takut memberatkan. Ya pokoke sapi tahun ngarep. Insyaallah. Insyaallah barokah. Nggih. Jalali. Nggih. Nggih, amma ba'du. Iki gek muka dimah kula. Nggih. Lho gek amma ba'du. Nggih. Lho kula urung mulai ngaji. Nggih. Ya ini nek ngaji kan mesti amma. Niku berarti bar pembukaan. Nggih. Urung mulai ya. Kula wau pun amma ba'du dereng. Nggih. Ya iki lagi amma ba'du. Gek muka dimah tenang mawon. Tapi jam piro nih? Berapa? Duh. Batu nentek. Sampai hari itu mulai. Pokoknya kalau ini tak terus nong sih, ono sapi ini. Nek urung ono sapi ini ya tak terus nong. So ben mana nih bisa ono sapi ini tak terus nong. Iki lagi pembukaan tak kayak syarat sapi. Yo ini baru lah sapi. Tahu berarti. Tahu kalau keciput. Marning. Guys, muka-muka sedaya barokah. Nggih, barokahipun kholipun Mbah Rongga Kusumo. Desa menika dados desa ingkang barokah, manfaat anak turunipun, anak turun ingkang saleh salihah. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. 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 Allahumma akhdim lana bil iman. Allahumma akhdim lana bil khair.
Allahumma akhtim lana bin qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa muslimin khatimah. Allahumma nawwir qulubana fi dhikrati ka kama nawwir. Allahumma ja'alna wa la tadri ya dhalal khair. Al ibadah lan qawsum ya rasul maqasidana maqasidana akhir. Berdoa ya Allah ya Allah. Bila nadri bana apa ina umat ina masyaykh masyaykh ina ajad masyaykh Rungu kusumu ya Allah. Jamil suri maafil nasa maafil lau marhamu maafil ufan. Allah mela tahrim najur Allah mela tafidina maafil ufan. Allah majil al-qabar mela tamir adil jinan. Allah majil al-matan ufan jamil ufan Muhammadur Rasulullah. Fi aqil mamma energi ila rabbiki radiyatan maradiyah. Fadukhuli fa'ibad wadukhuli jannati rabbana atina fitun yasin. Afil akhirat yasinatu waqina adabin nar. صلى الله على سيدنا محمد إن الحمد لله رب العالمين الفاتحة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.